enak ya. I gending cek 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 kecek cek sing di wong e golek ya apa kuwi nyeluk Jack ta mong Jack wong Jack rameng ramelu kok wis aku nginguki wong e sing ndi ya mbok goleki ya ora ketemu Jack oh, muni muni no sinyale apik kok 4G lho po 4G wah nggonku 2G Wah, agar jamu kan pasti suloyo lho. Suloyo piye to? Maksudnya sinyal iki lho 4G kok. 4G kuwi apik to? Lah iya. Nggon aku e 2G. Lho. Mula ngono kuwi golek sing apik diperbarui. Jadi kan mengikuti sing 4G era sekarang. To? Heeh. Terus lek 3 3G. Lah iya loro. 2G. Lah iya. 2G. Kok ora 3G sisan? Lah aku lek sinyale nyendrip siji kae. Wah kok aneh. Wanji. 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 Kowe iki kulino ae. Sopo? Lah kok ji barang iki ngopo? Aku ora tau nembak ya. Tandane aku ngono kuwi basa dolan apa sing togel sing cap siki ngono kae ora tau nembak ya aku. Aja. Ora aku wong titip tanggoku kae lho. Kuwi padha wae untumu suweke. Ning aku ora nembak dhewe. Eh, tak omongi. Kowe jenenge dolanan kaya ngono kuwi ora ana lumprahe wong sugih. Lho, mudeng apa ora? Dolanan ngono kuwi ora marai sugih. Omong sapa? Alah kok omonge sapa? Lah kowe iso numpuk apa-apa lho. Kuwi kok bakale tetep entek. Kuwi sing jenenge dhet setan gondol demit iki ngono kuwi. Wong kok dikandhani angel. Kuwi berarti ra entuk ya ngono. Lho, ora entuk. Kuwi larangane agama, larangane negara. Mudeng apa ora? Ya. Ha wae jane kowe iki krungu apa ora? Aku rada suloyo iki. Lah ngopo? Awakku kemeng kabeh. Lah kok kemeng ki ngopo? Kabar olahraga. Olahraga apa? Bal. Alah, jenenge bal-balan kuwi olahraga, kuwi fisik. Kandhani kok kuwi fisik, kuwi penting. Kuwi nggo keseimbangan. Dadi jagani kolesterol terus tensimu tinggi, barang ngono kuwi engko iso medhun. Dadi kene ora duwe penyakit sing aneh-aneh. Lah iya aku awakku sel bar main. Aku yo gumun bal siji kok royokan ki do ngopo aku yo ngono. Kene tak sikat lho engko. Jenenge bal-balan ki ning ndinggon bal siji dinggo royokan. Lah mbok tuku ning toko kae akeh. Lah untumu nek akeh yo jenenge ora bal-balan kuwi iki kok. Kuwi jenenge latihan. Aku arep wis ganti aku. Ganti apa? Arep ganti olahraga aku. Ya olahraga sing sekirane ora usah nganu tenaga akeh. Wah. Apa kuwi? Ya maksude iki olahraga sing liyane bal-balan. Enek wis tenagane ora gampang entek. Apa? Dakon. Olahraga. Ya bener. Dakon iki nggur sikup tengok tok wong loro depan. Kuwi olahraga jaman biyen lho. Zaman awake dhewe cilikan kae. Cilik. Saiki jarang. Zaman saiki olahraga ngono kuwi ora eneng. Ora eneng. Kaya betengan. Betengan, bentik. Bentik terus bak sodor. Gubak sodor kuwi. Heeh. Lah iya. Kuwi ngono kuwi lawas. Engklek ngono ora eneng. Zaman saiki usume kuwi. Aku wingi kowe ngerti anakku. Ngopo? Geger. Bar njaluk HP. Pak aku SMP tukoke ting top aku. Yo ngono aku. Atau kok kita golek ke ning toko elektronik ya anakku mbok tukoke apa? Jaluk ku lho ting top. Dadi sing dibuka ngene, sing sakmene ku lho. Tak tukoke le aku ngono. Kowe tak tuwapuk lho. Aku ting toko. Sing kotak gedhi iso dibuka. Aku ning Matahari tok tumbas ting top. Wah malah do muni-muni sing wedok kuwi. Lah kowe iki sing ngampur kok. Kotak dibuka iki lho. Mula jenenge wong tuwa ngono kuwi iki aja gaptek teknologi. Nek jenenge gaptek teknologi ya kaya ngono kuwi mau lagi nyebut wae kliru. Kok kliru wong aku wae muni anakku muni ngono tak tukoke kuwi. Lah iya. Ora eneng. Te mula kuwi kowe iki sing jenenge wong tuwa kuwi ngarahke sing pener ki kepiye? Kuwi jenenge udu tank top ya nyok. Lha apa? Laptop. Paham? Sing kotak dibuka kuwi. Heeh, paham apa ora? Dudu teng apa? Oh, teng tak untumu suwek ngono. Oh, berarti kupengku teng tap ora sing digo bojomu kuwi teng tap.
Laki tingkap dibuka priyok, ting gradul. Ting gradul ki apa nih? Laki ki aneh. Ora lah wong. Apa ya enek anak kok tukoke tingkap. Anakku jaluk kuwi lah aku yus, langsung. Yo aku nak semayani. Udah tuku. Tuku wis. Wis teko ngomah nggo sinau. Heh? Nggo sinau. Ora dikekke kamar tok. Lho. Lah maksudnya ki jaluk ki terus gawe apa? Aku ya ora mudeng. Loh, kok ora mudeng kegunaane anakmu kuwi maksudnya jaluk iki nggo apa? Jare nggo sinau. Lho ya la yo nggo sinau kowe ngerti dhewe. Burung. Lah kowe kuwi kuwi koclok kowe. Kowe gendeng. Lho kok malah ngelokke aku gendeng. Lah kowe ngelokne aku koclok. Lah kowe iki ora paham gunane anake kuwi jaluk apa kok? Jarene nggo sinau. Lah kok ora nggur jarene. Heeh. Lah kowe ngerti dhewe apa ora? Burung. Lah oh. Wong kaya aneh. Zaman saiki kuwi bener bocah-bocah kuwi sinau. Kuwi masa depane iki nganggo teknologi. Ning teknologi kuwi ya diarahke. Teknologi kuwi iso gawe cilaka. Lho, nek wong ora salah teknologi kok cilaka. Lho, kok dikandhani kok ora teknologi ya gawe cilaka kae gawe nuklir kae teknologi. Terus ngebom kae kae marai cilaka. Omongan karo kowe kok marai budrek to. Ngombe obat. Loh, malah teko dindi. Lah budrek iki ora maksude nek anakmu sinau nganggo alat pimau. Heeh. Kuwi ya diarahke sing bener kegunaane iki lho ning ngene. Dadi kene ora buka sing aneh-aneh. Sing bodohi kowe. Lah ngopo? Wong aku ki ora mudeng kok ngarahke. Heh. Wong aku tuku e luput, mbok kon ngarahke. Lah pancene ting ting nang nang ting. Gum. Wah, kowe dhewe tokon kowe. Lah iya. Lah kowe kok kandhane aku mbok kon ngarahke ning nganggone anakku. Ngene lho, wong aku dhewe tuku alate kuwe luput mbok kon ngarahke. Mula kene omong daki-daki iki kowe iki nggur hehehe iki dhewe ora paham. Makane aku ora ngerti. Oh, aku takok kowe kulino. Jane kebangeten kowe. Sing kulino sapa? Nggon Telkom kuwi kowe. Ya tak sikut lho. Aku sapa rono iki keterke anak rumahmu. Oh, lah iya. Ngerti rada ngerti teknologi wong aku paham kui, paham aku nek salah gur buka internet ngono kuwi paham lah iki ngono kok paham apa oh alah yen sak bodho-bodhone aku heeh kae iki ora internet lah apa kae internet lah kene paham kowe lho lah iya lah internet kowe apa bobosi tikus buka internet iki oh ya gur kleru sithik kok oh kowe iki. Lho nek anakku no masalah jaluk ki ora sing gedhe-gedhe. Jaluk nggur HP Android kuwi tok wis beres. Kuwi wis iso digo online. Kuwi kuwi tugale tahu genjrot. Kowe kaya tak waplok lho. HP Android iki apa? Maksudnya sing go online kuwi lho nyok. Oh alah, senajan aku ora mudeng, aku sithik kuwi paham. Lho aku ya rada ora paham kok. Kuwi jenenge HP Android. Gene kowe ro. Lah iya, genjrot iki tugale nek ono tau gejrot ya lho. Penak kae. Ah bocah. Aneh ngono kuwi ya diarahke. Senajan to awake dhewe ora cedhak anak. Misal anak sinau belajar kelompok karo kanca-kancane. Nek ya dipantau saka omah. Lho, mudeng apa ora? Kuwi saiki njaluk ngono kuwi belajar kuwi nang omah taring. Oh? Belajar taring. Taring ki apa nulis nganggo wulu ngono apa piye wulu taring. Belajar di rumah kuwi lho. Taring. Eh? Taring nganti entek suaraku. Genake kowe lho, wah jan lambe ya lambe merongos. Kowe kowe nyawang aku ngoco ora? Ngopo? Lah padha. Oh ya seimbang lho. Seimbang ya ben ora timbang ya. Lah ya kuwi lho belajar di rumah. Kok daring maksude? Ora kok apa kuwi mau? Taring. Taring tuwuh. Kowe iki wong ora gendah kowe iki kok. Dar apa daring? Daring. Lah ya njaluk kuwi. Sing dibuka. Heeh. Kuwi. Iya tetep didampingi. Jenenge bocah belajar ki ya. Dampingi piye wong aku ora iso malah diajari anakku kok. Piye ngono. Wong kowe ora paham kok ya. Ora paham. Iki lho Pak. Iki abang-abang iki lho Pak. Iki jeneng apa? Oh iki jenenge YouTuber aku ngono. Ya ta. Iki aku. Walah. Wah. Suwai raimu sate kok. Lah iki diduwi Pak jenenge apa? Aku paham. YouTube aku ngono. Maksude kuwi YouTube. YouTube.
Kayak orang teko saya biru tulisannya F apa? Apa kayak? Facebook. Tapi Facebook. Wah, wow. Tulisannya YouTube. Ya bener kuwi tulisane ning macane. Era sing saiki iki jamane jaman maju. Mula kudu mengikuti era sing maju. Teknologi kuwi ya kudu paham. Apa YouTube? YouTube rak tanggamu. YouTube. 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 Ya tulisane diganti ngono kuwi. Kowe kok malah ngongkon ganti iki kuwi iki tak ekono sing gawe wis ngono kok. Ya tulisane YouTube. Karo pacebuk. Pacebuk kowe iki ora genah kok wis delok ngono kuwi browsing. Mudeng, paham apa ora browsing? Browsing paham apa ora? Browsing. Nah, browsing. Nek ora paham tekok sing ngerti. Nah, aku. Paham apa ora? Ora. Rono. Wah. Ora paham. Mula yen ora paham ki tekon. Browsing ki apa? Sing ngerti browsing ki apa ngono. Dadi gen genah. Kowe iki rene paham ora? Lah aku yo ora roh. Ini lawas banget loh. Nah, lah, lihat tak cocok itu. Lawas ini. Wah, gara ngomongan teknologi kan mau kok mulek eh. Waktu ini ngomong browsing. Browsing apa? Aku yang melu-melu bocah-bocah ini loh. Browsing. Terus kui. Wah, aku ingin nonton kui mau sing mbok omongke apa YouTuber kui mau. Oh, YouTuber. Wah, gun pertanian. Kuwi elok enek sing eksperimen ning kono. Wah, nonton ape, tutorial kuwi lho. Wih. Tutorial kuwi nyetek ning kono enek sing eksperimen. Tutorial apa? Tutorial kuwi maksud e iki cum anu, percobaan. Wah. Nah, cara. Cara. Cara, cara gawe apa-apa ngono. Kuwi lah ning kono kuwi aku buka tutorial saka perikanan terus saka anu kuwi barang apa perhutani barang ngono kuwi. Lah ngono komplit berarti ya. Aku ki nonton tutorial nyetek. Wah, ning kono elok banget po. Ning kono ki ana eksperimen kuwi nyetek. Nyetek klopo gedhang karo telo, dadekke siji. Dadekke siji. Setek kuwi. Heeh. Wah. Kuwi dadine kungku mesti apik dadine apa kuwi? Dadine kolak wae. Heeh. Dadine kolak. Tenan wis. Ora cekengesan. Kae mau. Nyetek apa? Klopo, klopo. Gedhang karo telo. Apa gedang karo telo disetek dadi siji. Dadi siji. Dadine kolak. Kuwi aku nonton tutorial kuwi. Apa? Kuwi ora tutorial kuwi. Lah piye? Kuwi jenenge dapur makanan. Kuwi ya roh-roh ae dapur makanan. Apa nek jenenge anu ya dilumpuke dadi kolak. So, lah kuwi ngaku ya gur nonton tutorial lho, Pak. Tutorial ya ora anu macem-macem sing ku delok ki. Ayo, jane ning kono kuwi akeh. Enekne aku delok kuwi trik tutorial cara gawe tape sewengi dadi. Wah. Elok iki. Upamane tape ketan kae. Tape ketan. Ya pomane iki malam Jumat kliwon dirageni. Setune legi kok wae. Cepet banget kuwi. Kuwi cepet banget. Tutorial gawe tape sewengi dadi. Tape sewengi dadi. Carane. Endi kuwi delok ning ndi? YouTube. YouTube. Dadi sedina dadi sewengi dadi. Sewengi dadi. Dadi malam Jumat kliwon kae diragene. Setune legi, setune legi. Wah, cepet banget iki. Kok mosok Jumat kliwon diragene, setune legi. Setune legi. Sik Joko sewengi men ya. Wah, kandhani yo. Aku dhewe gumun kuwi. Kuwi ya legi. Apane? Tapene kecut apa legi? Lho, perkara tapene kecut legi ya ora roh, setune legi kok. Jemu muah kliwon dilageni. Lah kuwi dinane kere. Kuwi ya lek bar kliwon ya tetep legi. Lah ya ora ya aku ki bener. Masaku sedina dadi legi apa piye ngono. Enak dipangan yo. Lah sing kandha tapene legi sapa? Tibake mu pasarane sing mbok anu. Lho aku ya ngomongke dinane kuwi. Nah, lek basa ilmu tuwa iki. Apa? Jolena. Oh ya iki saking tuwane kejlungup terus kok. Saka jenggo terus. Lah jare tuwek kowe iki tegese ilmu. Heh? Ilmu tuwa. Ilmune tuwa. Oh, kaweruh. Kaweruh. Lah iya. Nah, yen kaya kowe kuwi kaweruhmu sing nom-nom rada maju. Rada maju. Iki ra iso maju. Ra iso maju. Aku mundur. Ora kowe ora masalah ora ndek gigi. Iki metik kok kere. Metik. Wis jenenge metik ngono kuwi. Lah iki lek
kawruh tuwa ngene iki. Lek kowe kawruh tuwa, lek pengin ngerti, pengin oleh rezeki. Nah, iki omong aku. Alah, alah, dhek dhewe rezekine seret kok. Senengane lak ngentai to. Lho sumpah lho, dhek dhewe ra rezekine seret lho. Aku ngomongne lek kowe pengin oleh rezeki. Oh, nek pengin oleh. Nah. Waduh, apa togel apa ji? Togel apa ji? Tak diki ayo rek oleh togel ya kena. Ah moh kuwi larangan kuwi moh aku. Alah aja omonge sapa. Wingi aku ning topo ning gone wit ringin. Jaluk nomor. Mbah kula nyuwun nomor togel. Lah kok diwangsuli aku wae dhewe mati perkara togel. Lah iki lho ngerti. Nggih. Ngono. Apik iki. Dek iki matine perkara togel terus bareng sono ning ringin kuwi. Lah ngono iki lek pengen sugih. Heeh. Pengen penak uripe kuwi nyambet to gawe. Nyambet gawe. Nyambet gawe. Nyambut gawe sing ora rugi. Lho, nyambut gawe sing ora rugi apa ta, Jo? Carane kulaan 100 kuwi didol 50. Ngono kok arep njaluk sugih piye? Oh, sik ta urung kok. Kulaan 100 didol 50. Didol 50. Ha iya. Lah terus. Engko 50 didol neh 20. Kula 50 didol 20. Ha iya. Kulo 20 didol neh 10. 20 didol neh 10. Iku wis mesti bati. Loh, bati tau, bati bati iki sing tuku apa? Orang ngono. Sing bati iki ya modare kuwi. Kok iso? Sing usaha sing multifungsi. Kuwi iso nggo apa-apa. Usaha karet. Karet yo apa? Tak gedhake. Usaha apa? Karet. Karet iki yo apa? Usaha karet iki. Tak kei contoh. Karet iki multifungsi. Multifungsi. Iki karet kena nggo tali. Kena nggo jepret kowe, Jo. Lah percaya tak jepret piye? Aja, aja. Oh. Iki aja sembrono. Lho, lah iso nggo jepret iso nggo nali. Aku kowe ngerti tikus sing mlayu mbok jepret. Lah iya iki multifungsi. Ora multifungsi. Fungsine iki apa? Nali nggo jepret nggo apa-apa iso. Iki nggo tombol moto, iki ya iso. Tradisional. Iki ya iso. Lho, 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 lho. Kowe kira kowe ora gelem delok tutorial, tutorial nular apa tutorial? Apa? Tutorial. Ora. Iki nggo tombol moto iso, Jo. Nek iki bener iso nggo tombol moto. Carane piye? Ya iki praktekno nggo nambani jolino. Dadi kene rada permono lho. Piye? Jolino iki rada ra permono. Oh, ayo. Iki carane gampang, Jo. Supaya bener gawe kanca moto. Kuwi larang-larang wong karet ya murah. Murah, Jo. Piye? Iki carane pomo motomu abang lipate bleduk lho apa kan merah. Mata merah iki gampang. Iki ngene karet ngene iki dibedhok, Jo. Del. Ha kowe golek korek. Cuma jes tetesnya moto tes mari Jo dan awek iki terus mari iki awek iki kok langsung kira-kira entek separuh ngono lho Jo heeh mripate PC we lawas we ngapur kok we lha kok kene we wis ora permono ah mbok kei ngono prayo malah saya ra ketok ya kuwi dene tombo teko nyawa minggat lek ngono kuwi lek nek upamane disumet diteteske jolena praktekke tenan. Lah motone praya iso dadi kaya akik. Kaya akik wujudo ngene. Wong usaha iki usaha sing bener lho, kaya like Jolino iki wingi kaya isarat Jolino lho, Jolino iki saiki bisnise kentang. Wah. Apik lho. Apik lho. Ya kentang yo sehat. Wis kebon ning Tawang Mangu ki lho. Oh, kuwi lho nganu wis ora usah usaha sing aneh-aneh. Kae lho. Nggone Pak Lik kae tutukno kentange. Usaha kentang, hooh. Lah sak mongso katokmu bedah kentange metu. Ora usah lek kuwi. Lah ngopo? Sapa ken ngomong yo sak mongso katokmu bedah kentange metu iki piye? Kok kena diweling Pak Lik. Aku dhewe iki yo krungu nyekseni lho, Jo. Iya, welinge iki piye? Lho. Sak mongso panene kentang kuwi. Iya to? Kuwi kan wis iso hasil yen upama didol. Nah, wong ki jagani yen sak mangsa-mangsa katokmu bedah kentangmu metu. Kuwi kan kena nggo piye to? Omongan kok. Ya apa kentangmu metu iki? Sak wanci-wanci katokmu bedah kentangmu metu. Ora kentange sing metu. Lah piye? Sak wanci-wanci katokmu bedah kentange payu. Heeh. Kuwi tuku katok ora terus kentange Jolino metu. Oh kentange Jolino cilik. Abut tak kandhani aku wis randhe kentang lak omong. Kowe malah kentange Jolino ilang. Oh dhek ngaku sangklir kok. Sangklir yo. Wis randhe kentang aku lak iki. Oh. Eh, Jo. Gedhe-gedhe, Jo. Iki mumpung sing kedang iki rada. Wah, kasih Jo. Anu metu wisan. Rada wis. Wis ngopo?
Orang ngapa-ngapa. Ras hijau, ras hijau. Jamera nyadak. Ben langsung mati. Jamera nyadak. Anu ngapan lu ya Mas Balang. Kok iso jebret-jebret iki? Lho ya. Pak, kok ya urung wayahe. Urung wayahe lho. Lah kono sira pengen metu. Kang. Yo. Ah iki. Kiprol. kok iso ngono lho? Mbak niku lho jale wa. Kiprol iki kiprol apa? Alah kiprol iki sing biasane tik. Tik satu. Ora tak sawang kok kono kok gayeng meni. Do ngopo? Wah, gayeng wong niki wau nebe eksperimen iku wau. Eksperimen apa? Oh, ketek klopo kalih gedhek kalih telo. Wis iso. Iso. Lho, lagi ngerti lho iki aku. Lho, kadane aku dhewe ra paham kok. Lho, kowe iki ngandani kok malah ra paham piye? Kula niku nonton tutorial lho. Heeh. Lah iya niku wau ketek telu niku wau wis dadi hasile wis jos. Wah, dadine apa gekan? Kolak. Pacaturan. Wis disetek neh karo klopo sawit, gula, ya jadi legi. Nih, lek joli, lek joli no, lek bukang lan lek bowo. Kawan mes do rampung rum. Lagi sementara ini mau pon. Wes. Pon, wes. Nek urung rampung, dirampung nih, aku arep rembukan karo Lambang Sari. Oh, ngoten. Lah anu napa ngersake ujukan damel ke su napa? Kok su? Kok su lho. Su ki apa? Susu ki re. Bukan ki sembrono tenan. Ya maksud iki nek siji ki su, nek loro ya susu. Oh iya. Nek loro ora gelas susu. Lah iya. Nek telu. Lho, ampun kata-kata to susu niku nek kakatan niku teng mata mboten apik. Lho, apa iya? Lho, dikandani lah percaya. Susu kuwi kebak gizi karo vitamin lho. Paham. Lah kok ning mata ora apik? Lho, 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 lah ning mata prayot teng gandul lho jenengan ku. Sampeyan ki kok ya. Tak rungokke tenanan. Lek bukan kok ya dikek. Kono dong apa gawean? Eh, kula tak temui geng. Ayo gendang mlebu. Eh, anu digawake panganan utuh. Ora, wis padha wae kowe bakal wis ora sah. Kono gek mlebu. Aku wis dicegati sih. Ora, aku ngerti ya aku. Cegati. Tak golek nek su sih. Aku golek asu yo. Golek su. Oh, golek asu. Wis kono ndang, kono ndang rembukan. Eh, jale wo. Lah kok kowe ning kono? Lho lajeng to pundi? Ya kowe tak kon mlebu to. Kowe iki jane ngerti pasemon apa ora jane asine? Alah ora usah nganggo pasemon. Terus terang mawon kalih kula iki. Arep ngoyeh. Ah mbokmu ning ngono. Wong karo wong tuwa kok dadak pasemon barang wong tuwa ki. Aku mulo gething anggar petuk kowe iki gething tenan aku. Alah mbok aku arep roman. Iya ta. Sono ndang lunga. Lah iya ta dadi. Lho. Sabar ning anu kowe kayak cagak ning kene. Ku cagake rada rono. Moto nek gendang to apa? Jantenan kok.